Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yu Family, tua-tua makin berkarya. Blonjo pemirsa, untuk acara tasyakuran besok, anu enten salwa dik wau. Wah salwa, Pak Lurah dapat paket wah. Oh biasanya teng anu ngandrat nggih entosi nembe digugah. Cek sare pemirsa. Nek tukang paket ya. Blonjo ngene Mbah Dami nggih. Alhamdulillah hari ini dapat, baru pulang tadi terus dapat paketan dari Mbak Tias Tangerang berupa kipas angin leher. Intan kan keringete lah. Sak jagung-jagung sugih keringet. Dan sama mie kecil ya, mie kecil pas tinggu nyuwani walah nyanyi urung sempat tak putu urung sempat tak unboxing pas dibuka karo Reva pas tinggu nyuwani piye to nduk kok wis mbok buka langsung Mbak Tias tak WA semoga bermanfaat untuk Intan lah seneng era kabra nyanyi cundo manis ping papat terus apa kui andung tresno karo andung tebu gimana sepeng piroy. Seneng ra patah iki monggo. Saya tak nyelokno Pak Lurah nggih pemirsa ngesano pakete ngenteni. Ja belanja. Nek mboten salah mboten wantun, Mbah. Munggah jenengan. Sama nek belanja carane ngajak salwa, Mbak. Oke, Mbah Dami sebentar lagi buka jam 3. Apa, Nduk? Duh. Apa, Nduk? Dikasih. Tironan. Oh, Mbak Intan satu. Oke, terima kasih Mbah Dami. Kabul hajatipun, kabul niatipun, nggih. Belanja-belanja tempat Mbah Dami. Suwon Bu Lurah. Lombok. Saniki lombok tunggal kilo pinten, Mbah? Oh 24. Mboten niku tigan, kula sing kula. Kula tigane 5 kilo, Mbah lho. Mboten nonton ki 5 kilo. Aduh. Sesuk gak kandu. Niku kok urang iki. 101. Saumpami benjing injing plethuk pripun, Mbah? Oh nggih nggih 5 kilo nggih, Mbah. Sing oh nggih. Sing sakniki sekilo riyen, Mbah, sing sekawan kilo benjing, sing sekilo kula betul. Yang sekawan kilo besok pagi. Nggih. Nggih acara tasyakuran benjing, Mbah. Lah wong bayi 50, kula 50. Mboten, mboten tironan, Mbah. Syukuran. Piro iki? 1. Apa juga piro, Dok? 100 jadi nek Bunda. 100. Ndak aku kok nek pengen. Ayo. Nek budhe lara klamet-klamet. Wong berkatane KB 1 sate e. Tak tambahi setengah, Dok. Kan diitung 100 biji kuwi pirang kilo. Berapa kilo kok sekarang nambahi? Oke. Nggih. Dapat iki. Bayi wau lom manu cengeng nggih, Mbah. Lombok bayi. Lombok pinten tunggal kilo? Lombok setengah kilo. Oke. Kira bu? Lu? Empat. Oh. Empat puluh. Kira? Empat puluh. Empat puluh. Dua, tiga, empat. Lima. Insya Allah tanggal 31, Mbah. Jam 11 malam, Mbah. Katanya galuk, galuk enten bulurah galuk mau anu ngeten, Pak Andi, apa tak telepon cah ben melok umroh ngoten rencange lurah Mbah, enten bulurah niku, niki wau,
telur, tomat. Catetane pundi Mbah niki Mbah Dami? Setengah lombok abang, setengah lombok jempling, 1 kilo brambang, setengah bawang, merica setunggal on, seperempat kemiri, kelapa 3, kerupuk urang, kerupuk pesta, kentangnya 10 kilo. Duh, napa Mbah? Adek tanggal 20, 5 kilo, kali 10 kilo. Piye iki maksudnya? Niki nggih brambang sampun. Bawangnya setengah, Mbah. Itu 100 dok, Pak? Dereng. Gimana gak seket? Nggih. Dek Dewi mepe gabah, Mbah. 100. Nggih, langsung dipepe, Mbah. Nah, ini bawangnya setengah. Nggih. Nggih, engko tambahi, Dok. Tambah setengah nek budhe cukup-cukup pengen. Kalong. Lah nggih kok kalong nek, Dok. Oke. Lah niki wae sing dodoli salwa Mbah niki wau. Mulai kerupuk. Oh. Klapone benjing, kemirine seperempat, Mbah. Maksudnya kentang piye iki? Kentangnya niku 10 kilo, 3 kilo tanggal 20 Mbah. 20 sapaan. Alah tesik dangu Mbah, benjing niku tanggal 14. Lah tanggal 20 kanggo opo? Lah nggih, sik cobi tak telepone. Ayo Salwa, kita berhitung. Brambang Salwa. Oke. Okay. Saya do urut, Dok. Brambang. Dudu sipe be. Jenengan mawon, Mbah. Jenengan saged ajaib ngoten nopo. Ngene tok iya. Nggih mboten napa-napa. Pun 2000. Bawang iki bawang. Setengah kilo 17.000. Nggih. Kerupuk pesta. Pesta setengah. Nggih. Urang, Mbah. Urang. Kilo seperempat lho. Nggih. 75. Nggih. 75 mbekan 11 dadi 56. Nggih. Tomat. Tomate setengah, Mbah Dami. Murah kan kalau karo 20.000. 20.000. Yo. Kemiri. Kemiri 15.000. Seperempat. Terus Lho, gratis. Gratis. Matur nuwun, Mbah Dami. Nggih jemplinge teng mriko. Jemplinge setunggal kilo. Jemplinge setengah, Mbah niki. Lho, jempling setengah. Jempling, Dok. Telure setunggal kilo. Nggih. Benjing kanton benjing sing kurang 4 kilo benjing. Merica setunggal setunggal on. Nggih, sak kilo. Nggih. 18. Wis karek kurang wae mbok jemple. Isine mah kuwi. Iki mah. Niki bojone jenenge. Budi dodol campur saiki dodol nang. Apa? Hari-hari biasa dodol. Apa? Iki anu tiron. Kok tono men. Aku iya iki. Nggih. Iki yo makane kate. Bakso. Bener-bener. Amarlah iya, Mak yo. Terus lantang ngono iki ototé lah ototé ngono kejang jenenge kejang otot. Ini lomba tias mumpung ini suaranya menggelegar dan sudah dinyanyikan oleh Mbah Mi judulnya malam Minggu. Ini emang malam apa nyanyine? Malam Minggu. Malam Minggu ya Bu. Nyanyi sing dinyanyi Mbak Nuwing ae. Sayang. Salah yo, yo ndak marune. Saiki bubuk asmara kowe muni. Makasih nggih Mbak Tias, niki saking Mbak Tias Tangerang, Mbak Yin. Semoga
Mbak Intan ya? Terhibur, nah ini Mbak Yi juga terhibur. Maja, saya, Repa, semuanya yang mendengar pedo nyanyi nggih terhibur. Niku mikir Mbah, mikir dilihatke. Iya. Lah sing tuku goreng tekor. Udah tuku Batam. Wes udah gage balani meh. Nah, Mbah Yi nasi tiga apa-apa, Dok. Macis. Terus ada lagi tanda dia juga sing mang ndok ki pasangan untuk gulu. Juga Dok, tolong Dok. Pasangan cilik. Ya, mboten apa ya Mbah ki gulu. Juga Dok. Ini sudah apa dipakai dong, Mbak Tias. Penyet napa? Bayi enggak aku dong. Bekas moro. Bekas moro. Bekas moro. Bekas moro. Ya wes. Apa dah kuning? Mesti yo. Apa? Eh, Mak. Nek Intan Cundo mani, nek bayi gubuk asmoro karo apa Mak podang kuning. Anu wae, rondo kempling ya rondo kempling. Ya lek rondo-rondo lan, Dok. Mbak Ayu. Untuk menyanyikan Ibu Yu. Aku adem panas yo bar disuntik, Bu. Bu. Mbah Yu gak piye-piye yo bar disuntik yo. Rene-rene. Mbah Yu kuwi yo kebal. Iki entuk endi, Bu? Mbah Dami, Mbah Dami, Dok. Sing dikeki iki lho sing merah kuwi lho. Ana telu. Dibagi. Mbak Intan kemah lho gone menika ana kan. Nah, iku lho lah ngoten Bu carane ngoten Mbah Yi nggih, ben mboten sumuken. Iki singgo sapa intene? Intene. Eh terima kasih Mbak Tias piye? Terima kasih Dek. Iku sapa Mbak Tias? Makasih Mbak Tias. Semoga Mbak Tias sehat selalu, amin. Panjang umur sehat selalu, dimudahkan rezekinya, berkah barokah. Ya Nduk ya. Sehat selalu nggih Mbah Tias, matur sembah nuwun. Justru nek dimakan bareng-bareng ki enak to, Nduk, eh? Piye, Nduk? Gak popo, Nduk, justru ki sing terkenal. Ora ora nek sing ora. Piye, Mak, terusan? Opo? Krangkangi? Duh, nggo ndi? Maaf nggih pemirsa. Piye, Mak? Amit yo, Mak. Amit yo, Mak yo. Iya. Krangkange pengen ndok, Pak. Iki gak golek bojo. Yo, yo. Makasih, Mbak. Iki sobi levelnya 1, 2 sampai 5. Lah, iki rasane lho wangine. Bobang tertetan. Kula betah Mbak Yi benjing niki. Saya bawa nggih Mbak ini, Mbak, untuk kipasan Intan. Kok kene lo jabute aja mbok kok sirah kene. Enggak, aku mari coklat ya. Iya. Terima kasih nggih Mbak Tias. Wes dah dinyanyekno lagi, ayo tarik Mang, ayo. Gak apa-apa nduk sithik kok tis ra apa-apa tak tak tateni. Dek Dewi yang joget kan tak sendut-sendut terus lali sikile sing cenut-cenut. Terus lali. Wah. Pondi wah. Ah, ini lho banter sekali lho. Loh, untuk dum-duman to, lagi mikir api gitu pemirsa. Wis apa neh, Nduk? Mbak Dika kalau Mak Malam. Mbak Dika karo Mak Malam. Iki Mbah Yi 1, Tante Dewi 1, Intan 1. Loh, ngene lho. Yes, kabel kabel kacete ya, Mbak Nana. Yes. Biru sampai biru. Aku sih. Aduh, iki. Rasane, Mbak. Rasa gedang ya. Aku pun lagi. Loh ya. Oh, iki rasa kelapa, iki rasa. Rasa kelapa, kuwi rasa apa? Kenapa? Aku rasa apa? Iki mau sih untuk telu, gak masak dek. Bismillahirrahmanirrahim. Bayi apa ngomong apa ya Jal? Allahumma barik lana. Duh. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Allahumma labbaik. Allahumma labbaik, labbaik kala syarik, kala labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika la. Cecere dipek tante. Monggo, dikit tirone Mak Malam kalih Mbak Dika. Jajane wau. Kalih enten jajane. Monggo. Aku guyang guyu.
jajan ini bapak mungkin lo ini jajan maksupon kurang apa-apa jenengan suwet dan bayi hati nih oh enang kurang maksiat alhamdulillah wis karek kurang sedih lo mbak jenengan nek injing jalan-jalan di kurma ngapain aku gerwinggingan sangin kesuwen nek duduk jam walu nang sampai jam setengah loro duduk lo mak mendengarkan teori praktek kangge praktek satu persatu harus amin Mak Jah gawe bumbu untuk lapis daging. Mak Jah perbandingane nek 1 kilo daging ndoke make pakai biasane berapa Mak? Pokoke ngene Mbak ngitunge potongan daging buka kilo pokoke apa 100 iya 100 potong. Mbak Dewi iki kan 50 biji tadi lho ya. Pakai telurnya 12. Pakai telur 12. Iso templok jos ngono ya Mak ya. Pokoke dianu dikira-kira ya Mak ya. Kone iki kanggo wong akeh nek dirasakno enak kan ya. Malah enak ya Mak ya, malah apik nggo wong. Dienggo orang banyak masakane Mak Jai. Enak. Ning iki dua ginge iki bumbune wah mak akeh ngene iki iki kae. Tak cukupno mentega Mak. Telur, merica, bawang merah, bawang putih, terus dikei apa pun maknanya rame jinten sih dia mak, jinten kecap, polo, pakai godong salam, baru, gak usah mak sampai, tak kayak ibu ya, polo ya mak ya, terus sampai kayu manis, polo kayu manis, gula, garam, guys, terus diungkep pemirsa. Enggak pakai air pemirsa nih. Kita tidak pakai air, harus nganggu telur mang lo. Wis jos. Dagingnya gede. Iya, Mbak. Jos. Wis. Wis cetek mau kemarin ki, masuk kok ngurang kerupuk. Ini kan bakung. Lombok godokan. Sesuk blonjone karek kurang endok, esuk parang esuk mek klopo. Kena wajan. Aduh, Mak, Mak. Nek awur ki lho, Mak. Iya, Mbak, sama. Kita go iki, Mbak Yun. Oh, ya Allah, Mbak. Jenengan sing iki gak apa-apa. Ya Allah, maaf, maaf. Enggak apa-apa. Ini, Mbak. Tak ciliknya, Mbak. Cilik, Mak, cilik. Ya, wis. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Ini kok gede. Enggak apa-apa. Ini enggak gitu kan, enak. Heeh, heeh. Warna helai gede-gede. Berapa mak? 3 kilo. Luwe kita eh. Sing tak gawe bakso mung 4 kilo. Sak kilone tak kongkon ngekei kanjine campurane seperempat. Dadi mang 4 kilo yo. 1 kilo ya. Gak, tapi ki mang tak kongkon ngekei 3 perapat ae. Wih, apik iki. Iya, karepnya enten iki. Iki sing kene rong dhamu, genene gedhe. Jirene bar kok kene sesuk iki sampean wis terbang neh nggone Mbak Yati lah. Ewoh nyewu. Bar kok nggone Mbak Yati terbang neh ning Gadu. Oh, sampean to. Heeh. Iya, tak kayak bakso, tak kayak endok. Jangan kita terus di apa? Adoi bayi lo sak nenek-nenek kerupuk lo muatoh tenan. Bahasannya kayaknya kayak nek ngarani wapi ya muatoh. Muatoh. Besok karek nih kayak santen, klopone susu yang tak cukup muatoh guys. Mak, iki ki rondo pecah ki anu mak, enek adae dhewe mak. Iki adae mak. Bismillahirrahmanirrahim.
Amit Mbah ini arek guru maikan iso ning di rumah. Nggih lah. Nenek iki kan anu. Cepet ya. Aja, aja sik. Iki to, suntik mang to. Delok. Aja sik, aja sik. Enduk, buke minta tolong soteng ya. Dapat berkate telu wong aja. Iki kok anu, Nduk. Iso dewi kan dek tante Dewi yo leh. Ngene mak jah yo doleh. Iki iki kok di mak siji. Siji ning kok di teromak darni. Oke, ayo buke. Buke, buke soteng ya. Engko ae mak jah yo soteng. Yo wis ayo to. Ayo. Bayi iki. Kene kono, ayo buke soteng ya. Dolan-dolan kok genti. Wis to ibu mang sing genti. Nyoh ibu soteng iki cekel iki. Cul. Dagingnya kaya pemirsa. Tapi Mbah Ji. Ya Mbah Kong. Ji Mbah Kong. Mbah Kong kita. Likur. Likur. Lawe. Lem likur. Itu likur. Kalau likur. Sama likur telung puluh telung puluh siji telung puluh siji telung puluh telung puluh telung telung puluh papat telung puluh papat telung puluh lima Galungan buat bakso besok. Iki buat apa mak bakso mak? Bakso sama untuk gulai. Untuk gulai. Cepet kan? Telung puluh walu, telung puluh sanga, petang puluh. Lagi patang puluh bayi. Lagi patang puluh. Wes yo, tan yo. Amin kok. Mang berkat lho yo. Mang kok iso teng edek ngene iki goreng iki apa? Goreng kuwi pemirsa yo, Pak. Lah tapi anane gak mung tong-tong. Goreng ana godhok anu patang puluh. Gulai bakso pemirsa. Goreng bakso ambek gulai. Iya. Saya kan lapisnya dono. Kalau dono Pak lapis aja. Delok. Kae lapisnya pemirsa. Ini lapisnya. Pemirsa. Muka-muka dipari seger waras panjang umur dilancarkan rezekine dimudahkan urusane pejuang garis dua didoakan cepat punya momongan laki perempuan yang penting soleh-solehan ya. Yang lagi sakit segera sembuh, yang sehat selalu jaga kesehatan, pokan doa baik kembali baik pokoknya dongo sing apik di gue sing elek di gua terus gitu dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuuu.